Saderengipun monggo sami ngaturaken salam tengger. Wong ulun Basuki Langgeng. Kula nuwun dumateng panjenenganipun para pepunden, para sepuh bini sepuh. Bapak Ibu undangan hadirin segala ingkang sami kita hormati. Ing mriki kita pramugari ngaturaken sugeng dalu sugeng rawuh. Ugi sugeng pinanggihan wonten ing pagelaran seni budaya tayub Jawa Timur ala Tengger. Makaryo sarengan kalian audio profesional Bagas audio mijil saking telatah Wonogitri Tosari Pasuruan ingkang dipun pandhekani Mas Adi Cakra. Ugi makarya kalian Tekgrafi Production mijil saking Ledok Pring Tutur Pasuruan ingkang dipun pandhekani Cak Tekno. Wedal ing dalu menika panjenenganipun mriyan kalaliwan karawitan Adi Laras mijil saking telatah Ngadiwana Tengger Tosari Pasuruan ingkang dipun pandhekani Cak Adi. Bapak Ibu undangan hadirin segala ingkang sami kita hormati. Ing dalu menika hajat tutupan hari raya karo ing Wonogitri ingkang dipun wiwiti tari remo 4 bersaudara ingkang dipun tindakaken senior waranggono Ibu Titik Adi Laras. Ing dalu menika dipun wiwiti tari remo gaya pria sugeng dalu sugeng amirsani sumangga.
dadi seniman jaman saiki kudu bisa menyesuaikan diri kudu bisa cepet go informasi bolot disampaikan lewat gitu juli asam jempol ngeduk libet bung lili di pangan sehone mula sing tak jaluk rina lan wengi supaya slamet warga iki sing duwe kabeh nggih Bu Lili. Nggih Bu Ti. Hajate warga Wonokitri Bu Li, ayo didongake Bu Li. Didongake. Ayo Mbak Dewanda. Mbak Kumala. Didoakan ya. Didongake Mbak Ti. Nggih, mugi warga Wonokitri. Nggih, rahayu slamet nggih. Nggih, sami sehat sedaya, panjang yuswa. Nggih, rahayu slamet sedaya kemawon. Banyak rezeki. Amin. Tandur tuwuhe gemah ripalo jenengan. Nah, swaha. Kentange Bu Li. Gudi. Kubise. Gede. Seger. Godhong bawange lemu kaya sing remo. Subur. Bola neteta nete ya netek perang makna janota bola lagi kan tak lagi yang bola lagi aduh tak lagi yang munta oleh tangan orang sangat dan dikasih ayo yes. Ayo Kak Pandu. Tarik Kak Pandu. Ayo Jak Kancil, semangat yo. Sabak dadaan mun janjinaku sek masena mun janjina sek masena orang males ayo audionya operatornya adoh iki boleh Bung Kancil ket biyen pancet iki Pak ya iso mulane jenenge Kancil ya Pak ya pokoknya no Pak Kancil lah Pak ya aman ya aman iki gending julajuli yo paling penang ayo dikreasi ayo tingkat mutu budaya seni manut peraturanku bangsa ini ya ayo kudu partisipasi kesenian tubuh ya ayo digali hitungan bulan
Thank you Mas Kancil. Yo, Akila, iki lo coba sarine.
Nggih. Nggih, Bu Li. Ayo Nggih, dangdut Bu Li. Dangdut. Mbak Lah. Nah, Aku ditawani Bu Ti. Aku sing joget Bu Li Ngono. sama sing dangdut. Sampeyan gak dangdut, Ayo Mbak Tante. Lah. Mbak Lah dangdut Mbak Lah. Halo Bu. Ayo ditawani Mbakku. Wis ngantuk apa dereng Bu? Dereng. Urung. Cedek ono, cedek ono, cedek ono. Jaluk apa? Tawanono. Ayo. Jaluk apa? Kok wayahe mang nyanyi iki ngono. Mumpung nanggap loh. Nah, iki senanggap wong Ya, pondok iki. sebelah kiri tawanono. Dangdute paran. Merah jambu. Merah jambu. Sebelah kiri merah jambu. Sebelah kanan kanan apa Bu? Mutiara. Aku takok ibu sing jawab bapak iki. sampean nang kosan mesti munggah to. Tak jare. Lo apal lo? Apa? Pak Carik. Lah wis apal karo Pak Carik sesuk ditanggap maneh. Ya jelas. Kono merah jambu kene mutiara. Yang depan gimana ibu-ibu? Ada permintaan. Apa, Bu? Hah? Apa? Kembut-kembut. Lagumu lah. Apa? Iku mau. Apa? Ayo. Apa ini? Permintaan spesial dari yang sebelah kiri. Lagune mayar, Mbak. Padahal kok mesti nek sing njaluk lagu iki kok. Iya. Gak apa ya Mas Adi ya? Iya wes. Lagu yang cukup terkenal di area Pasuruan Tengger. Sabar ke Pak Carik nggih. Pak Carik sabar loh. Iya, kono merah jambu kono mutiara. Oke. Iya, iya. Ya, mutiara wis gampang. Bareng bersama Adi Laras. Adi Wana. Yes. Dancer. Pasukan Yo. goyangnya siap-siap. Hey. Teks. Aja lali kendutnya. Teksas. Sudah siap Ibu. Go.
obat jos. Sik bu, sik. Hah? Ah, berani tak kesana, berani. Yone to. Pasukane kuwi digorene kabeh. Ora gelem, ngapa ora gelem? Hah? Adem, ben ora adem aku lo keringetan lho, Bu. Lho tenan lho keringetan iki lho. Ya. Jul. Oh, mutiara ditake karo Pak Carek iki lho. Sepisan maneh wis. Aku nggoe cat. Nggih. Masih bareng bersama Adi Laras Ngadiwana. Ibu-ibu, kenena lho Bu. Bener adem Bu. Bu. Cek. Oke. Satu lagu permintaan spesial Bapak Carek, Bapak Carek. Gimana ke? Loh, buat muka. Ayo Mbak. Engkaulah mutiara itu, helaku selami di laut biru. Tingkahmu bagai purnama, paras bertaburkan cahaya. Mantra apakah yang kau berikan sehingga bayangmu menghantui, selalu terbayang angan di setiap mimpi malam, selalu terbayang menjadi ikawan. Kemana? Dari ujung kuku hingga ujung rambutku, mengapa di hati ini main terasa, meski ku tak kenal siapa namamu. Sungguh damai hati ini bila bersama. Carek, adakah kenyamanan di hatimu di saat kau melirik dan memandangku? Adakah sinar rasa cerita matamu di kanan seperti ketukan jiwa? Ilusi apa yang telah kau raih, senyum manis hayalan yang tak pasti. Terkadang engkau datang, sekejap hilang lagi, bagaikan mimpi di siang hari. Fitri bergoyang, ayo. Spesial sering jopo-jopo.
Mangke nggih Pak nggih, mangke. Nggih, jumpa lagi mangke. Eman-eman janji rukun gak kurang pangan. Aeng tak gili agrabas terang eka rasa tunis tanah beriaga bada enak gerah mangsa dingkak dinding mak suarana selak potong kenjang sampe selak potong kenjang sampe bilang edi mak suarana rasa celaka ental kate rasa celaka ental kate oh enggak di zaman bila di pada apolong kabi rama ibu pada bedakan tak sampai kesandung susah saderengipun boten suwe kita ngaturaken sugeng dalu sugeng rawuh dumateng Bapak Ibu undangan Biyoto Sinoman masyarakat Desa Wonokitri ingkang kawula hormati. Ngriki kula atas nami pramugari Mas Hadi Wijaya. Nyuwun seagunge pangapunten awit kita pramugari ing kala wau minangka sesulipun Bapak Suweria selaku Kepala Desa Wonokitri, ugi segenap perangkat desa, ugi panitia penyelenggara hajat tutupan hari raya karo ing dalu menika. Bapak Suweria saha panitia ngaturaken matur sewu sembah nuwun dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun kersa pinarak wonten salebetipun Ratapagung sakinggilipun sasana pagelaran kanthi rahayu wilujeng rawuh panjenengan wonten ing Balai Desa Wonokitri ingkang utami dipun suwuni doa restu
Anggenipun masyarakat Desa Wonokitri nglaksanakaken hajat tutupan hari raya karo ing dalu menika. Mugi-mugi sedaya masyarakat Desa Wonokitri tansah dipun paringi gampang gangsar anggenipun nyambut damel murah sandang kelawan pangan ditebehaken saking sedaya balak bilainipun. Ing mriki kletas nami Bapak Sepuh Desa Wonokitri ugi panitia ngaturaken mbok bilih wonten kekirangan anggenipun kita paring penghormatan arupi unjukan dedaharan ugi tempat ingkang kirang cecek dhateng sleranipun para rawuh. Ugi mbok bilih wonten kekirangan anggenipun piyata sinamen ladi kirang prayogi. Letas nami Pak Sepuh Desa ugi panitia nyuwun agunging pangapunten. Ing dalem menika hajat tutupan hari raya karo ing Wonokitri dipun sponsori PT Jarum Kudus. Pos tunggal uga kalih kopi kapal api. Mboten ketinggalan Drap Bir ingkang dipun sponsori Bapak Adi Cakra. Niki wonten pesen saking Bapak Adi Cakra dumateng masyarakat sedaya kemawon mbok pilih badhe tayupan ngersakaken sone Bapak Adi wonten bonus Videotron sekaligus bir drap alimi anggur tapi bayar dewi. Dene menapa sedaya pramugari tansah mengganggu lampahipun tari remo ing dalu menika. Sedaya pramugari namung kepingin derek-derek mahargya meriaken hajat tutupan hari raya karo ing dalu menika. Pramila saderengipun kita manggil undangan biyata sinoman langkung rumiyin selaku wakil saking masyarakat Desa Wonokitri Bapak Suwirya selaku Kepala Desa Wonokitri sarengan Ibu dipun sarengi Romo Dukun Supayati, Bapak Oko, Ibu Urin selaku panitia, ugi Bapak Mistrolo soho Ibu Erwin, Bapak mantan Kades Wonokitri Bapak Budi Asmoro soho Ibu Endang, Bapak mantan Kades Wonokitri Bapak Iksan soho Ibu, dipun sarengi malih Bapak Carik Hadi so Ibu, ugi Bapak Aswardana anggota DPRD Pasuruan so Ibu Sus, sekalian Bapak Suwondo Ketua BPD Wonokitri. Dumateng ingkang sampun kasebat asmanipun kita suwun tindak dumateng sasana pagelaran sumangga.